Antrian pertama, bablas tekan ludro. Wih, nyantol. Nyantol kowe maju neh. Nggak gue kendang kaya Mbah Gareng. Kita ayo kita yang ini ya. Iki serane tunggale, Reng. Pokoke mangkat to telu. Mari mau iki, anu, dalan dicuk no. Iki gerwong 7. Gerwong 7. Sudah mangkat. Gendang tidak. Munggo. Kayak cilik-cilik ya, Kang, mau sing gede-gede ra di video. Ya sing gede entek anone ya. Entek abape. Wes, nggo metamet, Cok. Iso ora to, Le? Mugi. Dih, dih, mun. Yang teman Mbah Gareng. Cendak yang ini iki. Kalem, kalem. Ini bingung ini kok. Tahan lo, tahan lo. Ayo. Gas keto. Iya, gen keto nek gede. Lah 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 lah. Melayu o. Kono ae gek jeruk no. Ya cindul. Wah, gondel tak jos. Ngono cagak listrik. Wes, Glo. Ya, ngetokne ati ngono. Presiden Glinding. Ki balik lho, Teh. Sik to, Teh. Aku tak nonton pelentuk sik to, Teh. Atau angkat nih. Alang setia angkat kuwi. Sik, Teh, sik, Teh. Jos, Teh. Wewe pelentuk. Saya kaya anu nek kuwi kaya lutu dalan sapi. Iya. Wis hampar enak bayarane, cah males. Karena bayarannya males sih. Enak lho, gua buat lagi kesadaran. Tunggu saya kecek-keceket. Kang jenenge bersarapan. Buat lagi gua dalam kesadaran. Bos, bos. Ini jare Pak Ingoni jaluk mangan apa? Lar tak dom apa? Ranyu kopi semono. Mas Gurung sing ngono lho sing ngene iki manis Pak Sopir iki kali.